Udah aku yuk. Aduh. Neng di lambang sabang kalian. Woi lek. Ap neng di. Wes kene wae. Ayo piye? Piye ket mau piye. Yo, nyontek. Darah mulangan. Tuh. Sejak corona ini orang enak penghasilan belas. Apa ya saurunge corona kuwi duwe penghasilan? Ora. Kaya piye sih duwe corona iki? Bayangane iki lek. Persegi. Rada segitiga titik, terus tengahnya nek abang. Kuwi sing diarani colorna. Corona. Kolorna. Wis cewek sambat wae. Jaluk tukokne bedak lah. Jaluk tukokne pembalut lah sing kandel-kandel ngono kaya opo lah ora roman. Nah, opone cewekku. Utange bolong wae jaluk tukokne aku ora ketuku-tuku. Kuwi lah makan ojo kenal. Ora kenyot yo, ora dikeki deh. Ngono lecet pe. Penasaran karo kuwi corona iki koyo ngopo. Ya makane kowe iki sering-sering lah buka TV, ngrungokke radio. Enek HP to, kok ngopo gunane HP? HP lek kok ngene sinyale ndelok-ndelok. Rumbel. Sakjane iki yo semenjak corona iki lah ekonomiku menurun. Anak mendung ngono. Asu lah. Jet mau iki nunggoni rokok entek wis suwine ram lho. Saking ngobrol apa? Cocot mui. Kayak aja mau. Sama teman yang